Komoro swarane tananawa ya ingkang kecicer sadaya pinanggih sorake Komoro ya ya ea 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 ea
disinipun ya pundi ta ingkang kinarsan Yayi milya kang Sekar pangkur kang winarno lelapuan kang kanggo wong urip ya Pinukutipun kadulu mewah ingkang tata krama den kaesti siang ratri mundur sithik Dik, mundur. Heeh. Oh, lapangane opo? Iya, hae. Oh, hae. Oh ya, hae. Oh ya. Oh ya. Hae, hae, ya. Ya. Sepi